yen aku mirsani pasuryanmu kok katon suntrut. Lan putraku si Sekar Sari. Sak temene iki penggalihmu ki ana apa to? Apa kurang nggonku paring ganjaran sak kabeh apa kebutuhan bisa? Boten kiwan lho Kak. Ayo lumrah nek jenenge kangen karo wong tuwa kuwi jamak lumrah. Endi ana wong kok ora kangen karo wong tuwa tak ngerti. Karepmu yo untung-untung kaya jaman biyen manten anyar rono untung-untung rono untung-untung. Di kok penjenengan iki karo Kok dhisik to ya. Aja njur nesu kaya ngono iki. Ora durung ngerti sak tenan. Coba to pikiran. Aku iki jenenge Adipati. Ya ora. Wongku kabeh jejegan kudunan. wonten saipun kula Nek kudune kaya aku bakal sungkem marane aku. Sak temene aku go kepengin. Ning emane dina iki. Akeh jejiban sing kudu tak rampungke aku ora bisa bebarengan jeneng wulan. menika saestu apa namung amargan ngoten lho Kang. Kula menika boten. Aku ki tau bawa disawan kok nek ora kepepet. Kang pinggir kok kita terus boten nate. Ya biyen mergo isih anyar. Nah, saat itu boten nate kok saestu pun kados. Ora mergo kanak sing kaya